huge amount. Gila, rokok karo kopi ireng. Rokok anti si ah. Nanti kucil-kucil biasa nungguakeh ngiril kayak sawopi. Rokok gembermeng-gembermeng neng arep. Wah, rewel barang kok ya gak enak neng di mau ya. Motor nak gaya jubil wabang. Lah kan neng apa? Ini lemari di kiwa karo keribun. Masa tenang? Iya, tak agak percaya tak kau keribun. Ya neng di kerewel kau rewel. Ambo arek lung luyur. Rasaanmu kowe iki ngrasakne aku gak krungu piye anggitane. Kae ngomong apa jereke? Jarene kriwul lho, motone sampean mari dikiwa karo kriwul. Tuwan to nek abang. Oh, pancen kriwul cah bajingan, arep wong suwek barang. Eh, langsung ya. Anjar emo. Iwan kutu aku cecek itu. Lu. Kalau ana ngarepan kono lebah. Oh, pancen cah kojinya. Wah, kowe lho. Kowe mau ngomong apa kabar arek mau? Ngomong apa to, Gus? Aku mau cerita ambek arek-arekmu ning kono mau. Karo pesek karo petel mau. Jereke mari ngiwo motoku sampai abang ini iki. Iya lho. Anggitamu aku gak krungu piye arek cerita mau. Pancen aku jatuhi sampean, Mbah, dini. Terus sampean tak jatuhi neh, aku langsung tangi. Oh, lerainmu. Lha kok ngipi to, Wul Kriwul? Wong kowe ro, motoku abang kenapa? Iki lho, dini. Jupi gue lah, harap melok syuting, melok gaya pelok miki. Tak penging. Nah kok mataku digerawuk karo sendok atau tiba-tiba. Gila, tekonnya gila rek ya. Jupi, digerawuk karo sendok aku. Ya, selak ngono, kono. Jagongan karo, pesek karo petel gue. Ini kono. Dan kok tak tukoknya jajan kabeh arek-arek kok. Aduh. Iya, Pak. Iwa tangan anak cewek. Wah, lah potong kamu kok tak kobokan? Neneng air lagi. Aku ini arep tekan karo sampean. Arep tekan apa tuh bulu kriwul gue ini? Enak-enak ikut tekan kamu. Aku mau dibedai guruku mbah. Tapi aku rasa jawab. Jadi nih kontakan sampean mbah. Letakon-takon nopo jiri gurumu jajal, munyo, jawabin kok. Anak ketek bah, di tengah laut. Tapi caranya piye bah, minggir. Tapi gak enak apa-apa mbah. Walah, kita konon gampangnya, wul-wul. Yo renang. Salah bah jawabannya bah. Apa ya jawabannya? Ya engkau lah, nganu takutnya guru meneh. Apa jawabannya aku gak roh aku. Mbak, das aku mikir gue. Tadi itu jawabannya ya bah ya. Jawabannya apa wul, kriwul? Kok mikir ketek tau bah. Mikir gak sesok rokokan bah. Raimu jadinya orang suai itu juga minah kena mikir ke apa jawabannya lah kok ngono kok cek rumah paijo ke lho sutaji paijo ke yang ngono kui podo dini karo kue potongan kue partopokan Wah,
lah potong ama gak perlu podo dene kabeh lah kok no. Sing sitok potongane ngrunge kok jambu mente. Sing sitok dase krewo. Sing sitok kaya petel utune sak genteng genteng. Lah tekne kowe kabeh aku malah cedek dah iki. Heh, tak ngopi dhisik karo tak jarok dhisik. Omongane iki ngene lho, Dek.